Lho niki mbok pilih pengendang dale menika Mas Asu Monosehi sing duwe barungan ning dusun Mundu sing duwe Mbah Mungguh. Wonten Mas Riki, Mas Bayu, panjenenganipun anak kula Angga. Nah, ini mantan anyar, sing hati-hati. Maipa, Mbak Nuwun rawonnya. Terima kasih, tahunya wis dipangan, nggih. Wis pokoknya panjang umur. Ya, nggih. Jaran nomor 2 nika wonten Mas Yahudi. Iki sing rodok mangkak iki sapa to jenenge bocah? Oh, Mas Nyono, ora Nyono. Iya, Mas Angga. Mas ora Nyono, Angga jebule Yuda Turangga, Mas Angga menika. Eka kaping pungkasan menika wonten Mas Rizky. Oh, wonten Mas Riki ya. Nggih. Kayak mantan anyar lho kan. Yuk. Iki masuk ayo lagi. Ayo, sing hati-hati ger. Yuk. Wilis karo Lilis. Kepesen ama. Kepesen lho. Kok yang bareng ya adikku.
Bayu tibano. Lelakon urip iki. Apa pancen Mas wis pinesti sliramu Piye? ra bisa tak Iso jan iso. Lah sampean ora ala biyu. Pungkasane tak trimo lelakonku. Najan pre jroning ati. Muga Gusti paring pepadang kabeh lakon urip iki. Yo oh, oh, oh. Ayo ora usah pegatan. Ora usah pegatan ya, Des. Boten kan Mas. Aku sik sayang karo sampean. Oleh ngono ning aja ngono to. Iya iya. Yen kelingan marang sliramu wong ayu. Kelingan apa nih Mas? Kaya rindu jrujit jroning atiku. Jaman biyen-biyene aku katon apa saikine aku iki katon apa dek semono sliramu nate prasetyo susah dilakoni kanthi lila mula aku ora ngira yen sliramu Citrayolis milih karo priya liya. Jan-jande iki mau sapa sing salah? Salahmu Dewi. Kok nganti sliraku lan sliramu bubrah. Ora ngira atiku kok ora nyono kowe aku wis ora dadi sak omah. Wong ayu mong welengku mring sliramu aja teka welasa putra putrimu asu aku ora guna bapa tur kuciwa wis tak trima pasrah marang kang kuwasa. Jan-jane iki mau Sapa kok nganti sliramu ora salah. ora nyono atiku kok ora yen saiki atiku banget nelongso. Duh Kang Masku Amin, amin. marang sliramu Saiki
nyeluk-nyeluk Kang Mas iki. Aja tega ngelasa putra putrimu. Aku papaterku jiwa wis tak trimo kesakara mangkuasa. Ya, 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 ya. Heeh. Matur nuwun juga dumateng Genduk Widya sing saking Winong. Nah, luar biasa kalian Kang Darmo. Mang yo wis sempat joget. Yo. So yo iki pikiranane Bapak asu mono sihir lho iki. Iya. Aus. Dan juga matur suwun dumateng kanca YouTuber ingkang baru saja rawuh. Jos, yo. Tukang angkungi kondang iki mau urung disebut nih. Enek Mbah Pangat, Mbah Bejo. Lah iki sapa lek jeneng? Oh Dio. Tak kira nek Dio. Tak kira rokok. Komar. Yo, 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 oh. Yo, yo. Soprete Mas Sutres iki. Karo Niam. Duwer. Yo. Oh, duwer ya. Laras miring.
sing hati-hati ayo. Ratu, Ayo. Oh. Yo. Kurang. Jalur Lagi kurang. lagu Lagi ini kurang. lali Kurang. jalur lagu lho bocah ini. Yo. Jaluke kusumaning ati, ayo dilaras. Sesarangan kalian kanca-kanca laras milih jaduga cuman nuyu. Bisa. Wonten Mas Duwer dan juga Mas Lusman, Mas Sulis. Kurang. Tipe. Volume. Aja lali kok di langgam kaya Kedirinan versi Madiun. Terus. Kedirinan versi Madiun, Bu. Tak. Galek versi kurang galek banter. iya. Tak kurang banter. Terus. Nah, sejaran kuwi Mas Bayu. Terus nomor kali menika Mas Yahudi. Nomor 3, mari. Kontrol kurang. Serapat yo ora kangge engko keri-keri kowe aja kesusu mlebu. Ajar kene wing golek mlebu. Kasetnya seruat bersama dengan Mas Rizky. Ayo yuk, kalian nyoba istana juga laras lagi wong ayo. Iki lebih biasa nyanyi. Kamu besok kafe tentramen hatiku.
youtuber matur nuwun lawannya yang sudah mengabadikan momen hari ini. Nuwun sang. Serampat, ayo serampat. Mas Sumono, serampat mas. Serampat, jaluk serampat. Mas Tris, yo. Yo monggo. Piye cah bagus. Hati-hati ger. Dati kombe, nesama sati
yo. Semono maju semono. Semono ayo semono. Yo. Oh yo. Lagi ngomong paras. Yo. Sampun kapiarsa sing dipimpin dening panjenenganipun Asu Monosehi. Pengrajin barongan sak mundu bungur sing luar biasa, sing biasa di luar juga sing rada kanginan panjenenganipun Pandi Asu Mono. Saya sore semakin sonten ya cahy lilis. Saya rame bakayan mbah nuwun rawuhnya. Salah kungkas kami Ki wong mek tambah kayen renek apa-apa ya. Sore sabar diupayakan. salah kungkas kami Sak lagu. Sak lagu apa ora tewer? Bareng-bareng karo alun-alun Nganjuk. Oke, masih bareng untuk sore hari ini bareng dengan panjenenganipun Dower Laras Miring, panjenenganipun Bas Kondange Dusun Mundu wonten Ri Nonce, dan juga bersama juga dengan panjenenganipun sing duweni Elista Nyunyu Elista, panjenenganipun Sulis. Tetap kerja bareng untuk siang hari ini masih bersama dengan STS Audio tentunya luar biasa, dan juga bersama dengan Sangken Audio sing di operator ini penjangan bocah kondang gendulutet wonten Mas kami dan juga Alvindi
luar biasa. Yo, moga Mas Dwe. Lali tenan toti karo aku iki sineksenan lampu alon-alon iki lali tenan toti nggonmu janji-janji ning terminal stasiun nggonku goleki. Mobil goyang kanan, goyang kiri. Aku lagi, aku pergi, tak enteni. Lali tenan toti karo aku iki ning terminal stasiun nggonku goleki. Lali tenan toti nggonmu janji-janji ning terminal stasiun nggonku